Mohon maaf kepada bapak-bapak, mungkin ada yang kurang mengerti, nanti pun juga akan saya terjemahkan memakai bahasa Indonesia. Dikarenakan Bapak Supri Waluyo ini aslinya dari Jogja, jadi supaya meminta dipandu memakai adat Jawa supaya selaras dengan keberadaannya kedua mempelai ini. Nuwun winantune kawilujengan saha sih nugraning Gusti Allah ingkang Maha Asih. Mugi kajiwa kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sami. Kawula ing mriki pinangka panatawara adicara ing pawiwahan ari punika. Mbok bilih ing medal semangki anggen kawula angayahi ayahan punika. Wonten ingkang andadosaken kirang pirinaning penggalih kawula anamung manungsa ingkang limrah nyadong pangeksami dumateng para rawuh lan dumateng Allah Subhanahu wa taala kawula mohon ampun. Pramila ing wekdal samangke sumangga samya kaseksenana sang pinanganten kekal ing wekdal samangke badhe minggah wonten ing setunggiling binaturata ingkang mawi gending inggih menika gending Kebogiro. Sirep data pitaran nggih pundhita ingkang winursitaya. Menika tawarnanira sang pinanganten kekalih ingkang badhe tedhak wonten ing setunggiling binaturata ingkang mawi kairingaken satunggiling gending inggih menika gending Kebogiro. Menika tawarnanira sang pinanganten kekalih ingkang tindanya Galia ingkang badhe amrepeki tindaknya sang Sutra Manggala inggih menika panjenenganira Bapak Edi Purwanto. Tindaknya sang Sutra Manggala sepecak temangu sepecak tumoleh awit ing mriku anggadhahi tanggal jawab angiringaken sang pinanganten kekalih wekdal samangke badhe lenggah jajar wonten ing setunggiling binaturata. Makaten to tindaknya sang pinang kekalih ingkang kaapit Kanjeng Rama inggih menika Bapak Supri Waluyo lan ingkang garwanira. Lan menika setunggaling tiyang pinanganten kakung ingkang tindaknya sepecak temangu sepecak tumuleh kandhek wonten ing regoling Bali Asma. Menika tawarnanira sang pinanganten kekalih ingkang sampun wonten ing regoling Bali Asma ing wekdal samangke badhe minggah wonten ing setunggiling binaturata. Makaten tindaknya sang pinanganten kekalih ingkang kaapit Kanjeng Rama lan Ibunira. Tindaknya sang pinanganten kekalih katon esemnya apait madu. Awit ing mriku katingal bilih Suryanira
gumilar gumebyar suminar kadya cahyaning surya menika warnanira sang pinanganten kekalih ingkang sampun wonten regoling bali asma milang amiling anggenyo ampritsani jejering pagering bali asma panjera ingkang parta kawekasan tisonya tengah wengi gantanya pitorung ngambyar kungasang sang sutra manggala menika tawanane sang pinanganten kekalih ingkang sampun pinanggih wonten regoling bali asma menika tawanane sang pinanganten kekalih wedal samangke badhe anglajengaken inggih menika upacara adicara ing pawiwahan ari punika menika sang pinanganten kekalih ingkang sampun angayahi agantalan sirih pramila sang pinanganten kekalih wonten ngajenging regoling bali asma pramila ngalajengaken sang pinanganten kekalih sampunipun agantalan sirih ing wedal samangke badhe kalajengaken adicara candhaipun inggih menika ingkang kawastanan wiji dadi utawi pijek telur bahasa Indonesianya pijek telur yang mana sang pinanganten kekalih ing wedal samangke badhe angayahi adicara candhaipun sang pinanganten putri ing wedal samangke badhe amijiki ampian dalem sang pinanganten kakung yang mana sebagai seorang istri awal bekti pertama kalinya dia berbakti kepada seorang suami yaitu mencuci kaki dari sang suaminya istrinya yaitu untuk mengawali bakti yang pertama kepada sang suami dan yang mana nantinya akan dilanjutkan yaitu acara popohan menika tawananira sang pinanganten kekalih ingkang sampun amiji ampian dalem sang pinanganten kakung pramila badhe kalajengaken adicara candhaipun inggih menika popohan utawi sang Rama badhe amopoh dumateng ingkang putra kekalih badhe anedaken tindak wonten ing palenggan kawin suda dados Nalendra ran Ratu pramila sekedhap malih sang pinanganten kekalih ingkang badhe kapopoh kagindhong dumateng ingkang Rama lan badhe alajengaken adicara candhaipun ingkang kawastanan popohan utawi gendongan menika tawananira sang pinanganten kekalih ingkang kapopoh utawi kagendhong ingkang Rama inggih menika panjenenganira Bapak Supriwaloyo Anjra ingkang Puspita Ron
Krituna ning paseokon Sirip tata pitananing punika warnanira Sang pinanganten kekalih ingkang kapopoh ingkang Rama Baskara kang miyos dalu wong ayu sun kawuh langit kekonangan joreng bawahan kalintangan awak mami kepada bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia, para undangan kami persilakan kita duduk mencari tempat yang mana sudah disiapkan oleh segenap panitia yang sudah disiapkan oleh panitia. Mari para undangan kita persilakan untuk duduk mencari tempat. Surem dewangkara kingken menika warnanira sang pinanganten kekalih ingkang sakedhap malih badhe katimbang ingkang Rama pramila ingkang ibu tangkledha teng ingkang Rama Pake abot sing ndi Pake antarane mantu karo anak dhewe ngendikane ingkang Rama padha wae yang mana seorang bapak tidak membeda-bedakan ini menantu ataupun ini putri sendiri karena sekarang sudah menyatu menjadi satu. Sang bapak mengatakan kalau mantu dan anak sendiri itu sudah manunggaling kawula dengan Gusti. Menika ingkang Rama badhe anjumenengaken ingkang putra lenggah wonten setunggiling binaturata dados Ratu lan Nalendra. Pramila sasampunipun sang pinanganten kagung lan putri lenggah menika ingkang warnanira sang pinanganten kekalih ingkang sampun kalenggahaken jajar wonten setunggiling binaturata pramila sang pisan supaya andampingi lenggah wonten sang pinanganten kekalih. Dimonggo Bapak Yupri kula aturi lenggah wonten ing setunggiling binaturata andampingi ingkang putra kekalih
supados lestari lestantun anggenyo amengku ingkang putri satawis awetawis anyang mapaos boga lan lastra. Pramila sasampunipun sang pinanganten kekalih lenggah sawatawis badhe anglajengaken adicara candhaipun inggih menika sungkeman nyuwun idi pangestu dumateng ingkang Rama lan ibunira. Rama ibu akang paring pawling lamun sira pengin urip mulya kudu gedhe tirakate sarta kuduna nuwun mring ngarsaning Yang Maha Widi mesti bakal kasembadan apa kang dadi sediamu lan kudu ngerti tatanan iku calma kang sejati bejo mulya urip ira. Rama Ibu kawula nyuwun idi pangestu mbok bilawa kathah keilapan kelancangan kula dados putra salaminipun pramila kula nyadong pangaksami mbok bilih kekilapan kula sekathahing lepat nyuwun gunging pangaksami. Sumangga sang pinanganten kekalih kula aturi kondur wonten ing setunggiling binadurata. Menika kanane sang pinanganten kekalih ingkang anembe nyuwun idi pangestu dumateng ingkang Rama lan Ibu pramila wedal semangke badhe kalajengaken adicara candhaipun. Inggih menika ingkang kawastanan Asokaya pramila sang putra kekalih menika kagem ningalaken bektinira ingkang kakung dumateng ingkang garwanira inggih menika Asokaya dumateng ingkang garwa. Mas jangan pelit-pelit Mas, banyak ngasihnya Mas. Separuh Mas, separuh. Inilah kita sebagai seorang suami itu sifatnya itu memberi nafkah kepada seorang istri itu adalah wajib. Harus. Walaupun toh bagaimanapun juga kita sebagai seorang suami itu wajib memberi nafkah kepada sang istri. Sampai sasampunipun ingkang Rama utawi ingkang Ibu anampi ajeng glondong pangaraning dumateng ingkang Ibu pramila ingkang Raka ugi badhe anindakaken punapa ingkang dados kewajibanira dumateng ingkang ibunira dumateng ibu mertua. Dadat
Menika sang pinanganten kekalih ingkang nembe asok glondong pengareng-areng dumateng ingkang Rama sinaosta ing wekdal samangke sampun anggadhahi griya piyambak ampun ngantos supen dumateng ingkang Rama lan dumateng mertua ibu lan bapakira. Pramila sasampunipun sang pinanganten kekalih angayahi ayan punika badhe kalajengaken inggih menika ingkang kawastanan badhe nikmati sang pinanganten kekalih anggenira ingkang Rama lan ingkang garwa Angupadi Boga lan Wastra. Gegarane Pumo wong akrami dudu bondo uga dudu rupa amung ati pawi tane yen gampang luwih gampang lamun angel kalangkung tan kena tinumbas arta pawitanya nipun ya mimi lan mintuna sadyanira ingkang samya angurmati sumangga kawur yahna menika tawananira sang pinanganten kekalih ingkang anambe dahar kembul bujana pramila menika tawananira sang pinanganten kekalih ingkang sampun kawin suda kalenggahaken jajar wonten Sitinggiling Binaturata pramila sakedam malih badhe kalajengaken adicara candhaipun. Kepada Mbak Siti sudah siap. Menika tawananira sang pinanganten kekalih lan sadaya para rawuh sedaya. Sumangga samya anyeksenana bilih sang pinanganten kekalih ingkang anembe kawin suda dados Nalendra Ratu. Salajengipun badhe kalajengaken inggih menika satunggiling tari ingkang kawastanan inggih menika tari bondan. Inilah sebuah tarian yang dikatakan tari bondan yang mana yang menari ini baru kuliah tingkat 1 yaitu di sekolahnya di pariwisata. Maaf bapak-bapak ibu-ibu dikarenakan ada salah teknis sedikit itu HP-nya enggak bisa ndak masuk. Mohon maaf.